Iwake iki bolo. Panggange di penyetno ngene ning sambele bolo. Penyetno ngene ya. Assalamualaikum bolo Masih. Piye kabare sampean? Moga-moga dina iki kabar sampean apik, sehat, tapi sing kurang sehat, moga sampean ndang waras. Terus sapa sing ndutang moga-moga ndang lunas. Lah iki bolo, awak dhewe dina iki ayo gawe masakan sing super spesial. Kenapa kok super spesial? Lah, masakane dina iki bolo nduk. Tan Kastuban iki salah satune iki bolo nduk. Iwak asap utawa iwak panggang. Lah iki. Ayo dimasak apa? Pokoknya nek sampean penasaran, ikuti terus keseruannya yang Masih Channel. Masih Channel gobios. Lah iki bolo, apa dimasak apa ini? Ayo dimasak dicemeding utawa dikulup. Terus bahan-bahannya apa ae? Bahan-bahannya yang pertama ono bawang brambang. Terus lombok iki nganggo lombok abang rawit karo lombok jempling sing biasa. Terus tomate nganggo telu. Iki ana godhong telo, telone iki nganggo telo Jawa bola ya. Engko ayo dikulup. Terus iki kulupane sing liyane iki ana cambah, terus engko lalapane ana timun, terus diekeki jeruk. Dikeceruti jeruk iki nipis iki bola ya. Wis, langsung aja dieksekusi bola. Wajane dientepno, wajane iki langsung diisi banyu ya bola. Diisi banyu terus dientepno. Dinggo ngumetno iki mang banyune. Dinggo apa? Ayo dinggo nggodhoki sambel iki bola. Jadi sambelnya ora digoreng bola, sambelnya digodhog ya. Wajane iki rada ora bener iki bola pawone. Banyune wis umep, dadi bumbune sambel langsung aja diplungno ya. Langsung aja disorno bola. Sor. Terus digen sampai medhuk bola. Wis ini sak medhuke. Dibolak-balik bola ya. Dudek ngene. Kalau didelok bola iki lomboke wis medhuk apa urung? Dipenyet sik. Ini. Wis medhuk iki. Langsung aja dientas bola.